Ya apa rasane? Eh kudu rasane to. Ya apa pilihanmu dhewe lho. Duh, hei, ganong iso sholat, bopo ya iso sholat, bebas. Oh, ngenyek, ngenyek, gak mencolot kok, mencetnya gak mencolot, kena nendah sih. Oh, aku duwe bopo andalan. Ayo ganyot, bopo ganyot. Oh iya. Oh, ngepelek no bopo ganyot. Ajaran nyot. Bapak ganyut nek mumbul melip. Oh, bapak andalanku ya. Endi? Hah? Wayahe bedhe ngising. Oh iki. Ha iki. Ayo ajaran po. Ajaran njaluk bapak ganyut iki nyepelekno aku. Oh, wong iki cilik tapi mlekiti wong. Ha iya padha cilike ya. Padha mlekine ya. Padha cilike. Soale sing ngomong ya cilik ngono. Eh, kwalik po. Wah, arek iki cilik cengok. Goblok. Wong nek pecut aku wale. Dene wong ta insyaallah dipecut ora gak muni paling tangkeme. Nyek, ya nyek ngene. Waduh, ada sing nyek. Jaluke mecute ambek mumpul po. Kene nang ndase ngono. Mecute ambek mentolot. Pilihan sing isor apa sing tengah. Wis pokoke ndas isor ae. Kedoten. Tel gandol kan. Bener lah. Loh, pinter apa-apa ya? Cilik tapi pinter ya? Loh, lah kamu main apa? Eh, bati. Kamu bentuk-bentuknya gak iso menurut ya. Alhamdulillah, berarti awake diberkahi.